Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Dara Afifah Ramadhani Titis Fatimah saking kelas kalih welas IPS kalih nomor absen 11. Wonten mriki kula badhe ujian praktek basa Jawi maos carios pengalaman kanthi irah-irahan kesetrum listrik. Kedadian kuwi dek kula tasih kelas 3 SD. Sonten menika kula kedah bidal pramuka. Kula sampun nyapaken topi kalih tongkat. Nanging kula kesupen dereng setrika seragam pramuka. Kalih kesesa kula nyalakaken listrik. Kula mboten nyepadakaken menawi kebelipun ngletek. Pas kula setrika mboten sengaja driji kula nyenggol kabel ingkang ngletek wau. Kula mboten sadar bengok. Bapak ingkang mireng langsung nyedaki kula lan tanglet, "Ana apa?" Kalih nuwun, kula matur Bapak bilih kesetrum listrik. Bapak langsung nyabut kabel listrik lan nambani driji kula ingkang mlepuh. Bapak pesen bilih badhe setrika, boten parang kesusu lan kedah ngatos-ngatos. Kula nderek dawuhe Bapak lan enggal bidal pramuka. Cukup semanten saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.